Mas, tak sawang-sawang entek awakmu ketok kuwes ngono to kowe iki. Lah nyapa tekok-tekok iki. Lah nek kesel tak genteni apa piye? Ora ketang delok-delok. Wah, iya to. Cocok iki nek mbok genteni. Tak gendek ning kene ya. Kayak gonen. Ya aja kene to, Mas. Kene dalan iki sik mega-mega. Lah terus ngendi to to lemar genteni iki. Engko lho, Mas. Ben mega dalan idul kono sik, engko tak genteni. Oh, alah to arep genteni. Tak kon genteni dalan ngidul sik yo. Nah, Mas, nek bertahan mega ngidul kuwi inggirno tak gawane. Ya to. Bar tikungan ngarep iki to kayak gawonen go. Ya, Mas. Wis gendang to, digawa alon-alon. Ya, Mas. Wis ndang kowe lereno kono, Mas. Ya. Wis tenangno pikirmu kowe lereno. Ya. Gawane alon-alon, Mas. Ya. Karo pange ditameti ya to, nenek pang ya. Ya, Mas. Yone kanan kiri aman. Aman. Ya. Iki kok bayaranmu tak potong lho, Mas. Lah kok iso mbok potong to, Dok? Lah kan aku wis ngewangi nyopir kowe. Lah ngopir dilit ngono sekilan aja lho, motong bayar aku. Ya iya, tembuki kan yo ngewangi. Ngewangi sithik kok. Lah ngewangi ket mau ngono ya ora apa-apa. Tak bayar kowe malahan. Ya ora Mas. Iya. Ya ora tak potong. Apa yo ego aku arep Yo. Mas. Ya wis engko undurno nyang garasi kita abani ya. Ya ndak bisa no, Mas. Lah piye? Ya tetep sing undure kowe nongko. Iya. Awas tawe ditametne dalane. Iya Mas iki karo metani pange iki lho Mas ra ketok. Oh iya, hati-hati. Wah, ya wis keras wis wani lho. Ani Mas ra ketang unak-unuk. Ya dalane lurus kok, ya aja keras karo bego mandek kowe. Iki Eh? ya ngene pange ra ketok Mas. Nek wengi Ora ketok. ya ora ketok. Mingkem cangkeme. Ah, bagus tok ke sik. Ya kan dhisik bagus lho. Ya, kan mingkem kok masih unjuk gigi to. Bagusnya nek mingkem. Bagusnya di bagus e. Niki bagus iki. Mingkem. Ini Mas, iki aku wis ngewangi nyopir kowe to. Aku tak upahi apa kira-kira kok. Lho malah kowe iki njaluk opahe kok piye yo. Nah, soalnya aku tak jajakne apa ngono aku arep. Lah kerja jane madang sak warekmu kok tak jajakne to. Iya. Aku Aduh, iki ngarep iki meh wis teko garasi to. Aduh, Mas. Mas. Oh, Mas. iya. Mas. Apa to, Dok? Lah kene bosane kok Mas. Dek kene ya. Ojo, terus. Lah piye iki? Gen kayak. Ya. Aduh, cekan bosane Mas. Bos sing ngadeg elek kono kayak. Konangan iki Mas. Kayak bos yo kayak di syuting bosmu kayak bos Aduh, Mas. Tadek ning kene ya. Tadek ning kene ya. Ya. Konangan iki. Wis tak tadek ning kene mundur ya. Iya lho wis minggir lah iki lho. Konangan bose. Aduh. Wis, Mas, mundur ya. Iya. Bose ini konangan nih. Iya. Ya wis guys, rendo konangan bos ditunggoni. Elek garasi. Konangan. Konangan iki.